Ah, blegegeku gek sak dulita. Mel. Ora kanthi kanyono-nyono. Lah kok kaya kejugrukan wukir sari kelepan ing samudra madu. Ing atasipun namung sak pedhukuan kemawon. Derajat kula menika namung batur. Kula menika namung panakawan, kula menika namung kawula. Lah kok kerawuhan lancur-lancur Pandhawa. Ndara-ndara kula. Ndara Antasena. Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Nuwun sewu, Den. Sami wilujeng rawuhipun. Gus Ndara Antasena. Pangestune kakene Semar slamet tekaku. Ora nemu lanan swiji apa, aku ngaturke bektiku katur ya kek. Ampun ngowah-wayadat. Kula niki mung batur, kula niku batur ingkang rama. Kula niku panakawaning Pandhawa kok sampeyan ngaturke bekti kali kula. Nek nganti dipun mirengaken para kawula sak padukuan Karang Kadempel mangke ndak dikira Semar menika wong kemewat. Semar niku ndak dikira wong sing sombong umuk kalih kawula kula. Kek Ndara Antasena pripun? Najan kakne Semar ora nampa sembahku, ning aku tetep ngaturake sembah marang kakekne Semar. Mergo saka penyawange Antasena lenggahing kakekne Semar ana ing padukuhan Karang Kadempel iki ora mantra-mantra wujuding panakawan. Nanging gak sawang kaya pangejawantaing Sang Hyang Bathara Ismaya ing nyalira marang kakekne Semar Badranaya. Mula aku ani ngaturke sembah lan aku percaya kakekne Semar nampa sembahku ora bakal ana walang sangere. Ampun. Ampun kebangetan sampeyan ning ngendika kaya ngoten mengki nek dirungokke anak-anak kula ndak dosa yang gembelo sirai. Kula tampi dawah sami-sami den dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kaya wis ora kurang prayoga mraptaku kek ana ing padukuhan Karang Kadempel. Ndara Gatotkaca wilujeng. Pangestune Siwa Semar slamet tekaku. Aku ngaturake basa aku katuru Siwana Yantaka. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Yo, Siwa Semar kaya wis ora kurang prayoga. Ndara Antarja wilujeng. Pangestune Siwana Yantaka slamet tekaku. Aku ngaturake sembahku katur marang ngersaning Siwana Yantaka. Kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Yo. Siwana Yantaka kaya wis ora kurang prayoga menapaku ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Gandheng nggih swasana wonten ing dusun sarwa-sarwi sami kirang ing samukawisipun kula nyuwun pangapunten ingkang mestenipun. Ndara-ndara kula menika mboten pantes lenggah wonten ing padukuhan kula. Ning gandheng niki kula mboten ngarepake rawuh sampeyan ming sampeyan sing padha rawuh enten padukuhan mula nggih sak wontenipun nggih Den kaya wis kepenak nggonku prapta ning padukuhan Karang Kadempel kene kek. Wis ora kurang apa wae malah rasaku saya luwih kepenak sarta jenak nggonku mapan ana ing Pandhawa padukuhan Karang Kadempel. Papan lengganing ki Eli Semar Badranaya. Nggih, matur nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturno sembah karo bendaramu. Ingkang katemben rawuh iki tole, aja nganti ngilangke tata krama. Ngestaken dawuh, Pak. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa, Reng. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo, nula garing tak tampa. Pangestuku tampan ana. Niki sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Ndara Antarja kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo, nula garing tak tampa. Pangestuku tampan ana. Yo, nula garing. Kula pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapinipun Bapak Semar Badranaya. Ya wis ora kurang kepenak praptaku ning pendhapaning bapakmu iki, Reng. Bekti kula kunjuk, Don. Ndara Antasena. Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Ndara Gatotkaca bekti kula kunjuk. Ya, petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Ndara Antarja bekti kula kunjuk.
Ya pitruk tak tumpu pangestuku tanpa nono. Niki dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Ya truk wis kurang-kurang prayoga wreptaku ning karang kadempel kene. Darantasena kula panang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, Gong, tak tampa pangestuku tanpa nono. Kula cancang bocah wingi kesuwen, Gong. Kesuwen wis langsung terus wae ngono. Omonganmu iki kula cancang bocah wingi dumawae Wijang Rumeketing Werdaya Sewu aku dawa banget. Kula tampi dawa sami-sami nggih, Den. Ya. Ndara Garuk Kaca? Ya, Pak Gong, kula tampi kosike. Aja kesusu ngenteni kono. Engko kesuwen ora. Ya, Pak Gong, pangestuku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat parepe. Ndara Antarja bekti kula kan Konjuk, yo Bagong tak tompo pangestuku tanpa nono. Kula pundi? Engko jimat paripun dipun sekecangan lenggah menen. Ora cetro njuran. Yo Gong wis ora kurang kepenak praplaku. Matur sembah sinuwun. Enuwun sewu. Enten napa niki kok kaya janur gunung kadingaren sami rawuh enten karang kadempel. Napa pancen diutus bendoro kula Pandhawa? Napa pancen saka kersane ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Pamirawuh sampeyan menika badhe paring pidana dhateng Semar, keluputan napa sing pun kula lakoni? Ning nek ajeng paring ganjaran, lelabuhan napa sing pun kula tindake? Kula tak nyadong dawuh. Nyadong dawuh pengendalipun Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Iki ngene kae. Praptaku ning Karang Kadempel iki ora diutus dening Kepunden Pandhawa nanging pancen saka karepku lan karepe Kakang Garwaca padene Kakang Antarja. Wigatosipun kabar sing tak tampa kakek bakal duwe gawe. Sing kandha sinten? Kula ora ndek gawe napa-napa, Kek. Nek pancen kakek Semar kuwi duwe gawe, anak-anak Pandhawa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Tegese ora bakal meneng wae, ning mesti kudu cawe-cawe. Mergo aku ngrumangsani lelabuhane kakek Semar kelawan Pepundhenku Pandhawa kuwi wis gedhe mudune marang para putra Pandhawa. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe, kok anak-anak Pandhawa iki padha meneng wae terus menyang ngendi rasa matur nuwuning para putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Terus menyang ngendi rasa tepa seliraning putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Kakang Garwaca kuwi taotate nampa pangudangmu. Taotate mbok mong. Aku ya taotate mbok mong. Kakang Antarja ya taotate dimong dening kakek Semar lan sak anak-anakmu kabeh, Gareng, Petruk lan Bagong. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe kok aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja ora cawe-cawe, duh nyono cerak nyono padha mestani yen anak-anak Pandhawa kuwi suwijining nom-noman sing ora ngerti males kabecikan kelawan wong tuwa, luwe-luwe marang kakekne Semar Badranaya. Blegegeku geksak dolita. Ati kula kok malah keloro-loro lho, Den. Mboten nyana babar pisan. Kula upamake donya niki wis kebak wong jahat. Donya niki wis kewawoken karo wong sing tumindak dosa. Donya niki wis kebegan wong angkara murka ning jebul. Gusti niku masih ngutus dhateng titahipun supaya ambek budi, ambek sing becik kaya putra-putra Pandhawa sampeyan-sampeyan niku. Nek nom-noman ngamarta niku kabeh pambegane kaya sampeyan, daeba jagat niki le tentrem, daeba jagat niki le ayem. Ngerti karo wong tuwa, ngerti karo Semar. Monggo Semar niku mung nindakake darmaning wajib. Nggih menika momong dhateng para Pandhawa, momong dhateng turasing para Pandhawa. Kula ora melik diwales kabecikan kula mboten. Kula ora kepengin dititeni kebecikan kula ora. Merga tumrap kula nadyan kula males utawa tumindak sing apik nek ming dititeni karo sak pepadaning titah mawon mboten enten apa-apane. Ning kula tumindak apik niku supaya dititeni karo sing gawe urip supaya sesuk ngenteng-ngentengi kalih laku kula benjang. Ning nyatane jebule enten titah sing niteni karo kabecikane Semar.
gagal hara-hara. Rasane ajeng nangis. Ning nek kula niki nangis apa ya wangun wong kula niku wis tuwek. Lah kok dadi sampeyan sing kula omong ora mesti saben dina pisan kula ulatake urip sampeyan kok niteni karo labuhane Semar. Sing bendina kula ulatke, sing bendina kula omong wedhus-wedhus niki blas ora ana sing ngabekti karo wong tuane. Kula matur nuwun nggih, Den. Ora ana tandha matur nuwun ing para putra Pandhawa marang kakekne Semar kejaba mung males kabejane kakekne Semar. Mula kek daturi paring dawuh, kakek kuwi janjane arep duwe gawe apa? Kula niki nembe rasanan nggih mawon sampeyan pun prisa. Nyata nek sampeyan iku nom-noman sing lantip panggraitane mboten kok mengasah landheping lair tok ning landheping batin nggih mangasah. Wekasan pono dateng samuka wis sing badhe lumampah. Nggih kaya ngeten iki lho nom-noman sing kula karepe kaya ngeten iki. Ora mengujo karo hardaning lair. Wekasan batine ketul mula ora awas dateng swasana menapa kemawon menika mboten awas. Ning dikulinake nglincipi dateng lair lan uga damelan deping batin menika tumrap kula wigati. Yo. Kula niku janjane ming lagi rasanan kepengin bangun kayangan. Kepengin bangun kayangan kersane kakene Semar piye? Kersane Siwanaya Antaka piye? Yo, kersane Siwanaya Antaka piye? Mangger yen, mangger yen. Kayangan niku papan nggon sing apik, papan nggon sing kepenak. Teng kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuhan, ora ana wong regejegan, ora ana wong padha plirik-plirikan padha sikut-sikutan. Teng kayangan mriku niku wontene mung kepenak, ayem, tentrem, rukun. Samukawisipun nikmat lan mupangat ingkang dipun raosaken. Mula kula kepengin bangun kayangan wonten garing amarta menika gesangipun para kawula menika ya ayem tentrem rukun boten wonten raos suk-sukan antawisipun setunggalan setunggalipun kabeh padha tunggal cipta rasa karsa lan karyane ketunggalan hangangkat karyaning praja dadi kawula sing apik dadi kawula sing becik anut denang dateng pernatane ngukum negara Ngamarta. Nek kaya ngoten niku iso kelakon Ngamarta niku dadi negara sing ayem ora ana rasa memungsuhan. Nadyan beda-beda panembah, beda-beda werna kulit, beda-beda tata basa, ning tetep ruket manunggal satunggal dados setunggal nyawiji inggih menika dados kawula negari Ngamarta. Ngono kae. Nggih. Mula kula ajeng bangun papan pasinaon, papan panembah. Papan-papan sing apik, papan-papan sing becik. Nek iso kula ajeng ngilangke papan-papan sing kebak maksiat. Niku ajeng kula singkirke. Supaya titah utawa menungso sak negara Ngamarta menika samya manembah dhateng panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Papan-papan ngibadah ajeng kula okehi enten negara Ngamarta. Supaya padha eling karo gustine, supaya padha eling marang panembahe. Mula dina iki pancen ajeng kula niatke kula kepiyake ajeng bangun kayangan. Yen manjen kersaning kakek kaya mengkono, aku manut. Aku mbok dawuh apa-apa aku nderek. Yen panjen kersaning Siwanaya Antaka kaya ngono aku bakal bantu lahir batin. Aku uga bakal bantu lahir batin. Siwanaya Antaka ndak aturi paring dawuh, butuhke probio piro-piro. Mengko saka jangkar bumi ning bakal nyukupi. Mengko saka pringgondane ning bakal nyukupi probiane. Mengko saka ngrandu gumbule ning bakal nyukupi prabiane. Kakek Semar ora usah kuwatir. Matur nuwun, matur nuwun. Gila wong ki nek lelabuhane akeh akeh wong bantu akeh wong seneng lho tro conto bapak kuwi wong ki nek lelabuhane kaya bapak kuwi oh akeh wong tresna akeh wong seneng gila gong contonen gah kowe kok mesti bedani dhewe lho ngene lho ha piye bapak iki anak-anak kuwi supaya anake duwe cita-cita. Oh iya. Lah, aku mau nek cita-citaku padha karo bapak. Mau aku kudu duwe cita-cita dhewe. Bapak bangun kayangan aku sok suatu saat nek wis tuwa,
Nek kaya bapak, bapak mati, hus. Gareng mati, kowe mati aku mbangun dhewe. Nang ora arep tiru-tiru bapak, wong iki duwe cita-cita dhewe-dhewe kok. Eh aja tok rungokke Bagong, wis ben. Pancen bocah iki nek karo aku ora cocok. Aku ki upama ora gebacut mau dadi anake Semar to. Lah ngopo? Wis rekoso. Jare nek dong andake Semar ki sanggiwange semaya, dewange Jawantah. Ambo anake iki dikai sugih kabeh. Ket biyen kok mengkere. Males aku. Bapak arep bangun kayangan. Dibantu karo putra-putra Pandhawa. Ah genang gleleng bapak. Bangun kayangan maune ra ndek apa-apa saiki putra-putra Pandhawa do mbantu ya. Jelas wah bakale kelakon penjangkane. Neng kula mboten butuhake bab probeya lair mboten. Bondo donya mboten. Mergo niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan ajeng bantu kali kula mang bantu kekuatan kemawon. Mang bantu kekuatan sampean wong enom-enom dadi upama ana sing ganggu nyarusiku nggen kula mbangun kayangan sampean kudu iso mbrasta sapa sing ajeng nyarusiku anggen kula mbangun kayangan menika. Ya wis ngono aku manut karo kakene Semar. Yo aku manut karo Siwana Yantaka. Aku yo manut karo Siwa Semar. Aku bakal bantu lahir lan batin. Mongko gen sing jeneng wong niku nek duwe gegayuhan niku mesti cobane bakale cemepak. Tegese pacobane bakale teko, ngoten. Mula lelakon niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan pancen ajeng mbantu karo Semar kula ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek mengko ana coba sing butuhake tenaga, sing butuhake kekuatan kula pasrahke karo sampeyan. Ning nek cobane niku perkara batin, Semar sing bakal ngrampungi ampun kuatos ndara. Didhem adaning padukan karang kadempel. Nalika semanten iki ora Semar Badranaya wis ndawahake bilih arsa mbangun kayangan. Dinampi dening sanggane para putra Pandhawa dadak sakoleng mangke kasaru geger madyaning padukan ing karang kadempel. Samyalok yen to ana Narendra ingkang rawuh wonten madukan padukan karang kadempel datan tanolian kejawi amung nata ing Darawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Anganti ngrayi pangapandha Raden Janaka ing wantun minggah pendhapi akarya cingak Ras Semar Badranaya. Mangono mbahing para kawula kanca piyak, piyak nata Darawati kepareng rawuh kanca piyak bani dalan, bani dalan, bani dalan. Kawula sami alok menawi wonten Narendra ingkang tedhak wonten ing Karang Kadempel. Lah kok jebul sinuwun Darawati. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih, Den. Ya ya, Kakang Semar ndak tampa kanthi lega legawaning penggaliku ora liwat pengestuku Tampanana Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat Ndara Janaka bekti kula nggih, Gus. Ya ya, Kakang Semar. Ndak tampa Kakang, tiba sepadha-padha. Ndara Setyaki bekti kula. Yo. Kakang Semar wis ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Ha, lah kok mboten nyono-nyono?
kula ora ngimpi apa-apa lah kok papan kula kerawan para her-her, para priagung-priagung. Waduh. Sinuwendara Kresna bekti kula konjuk. Nolo gareng tak tampa pangestuku tampan nono nolo gareng. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat paripe. Dara Janaka bekti kula nggih, Den. Iya ya nolo gareng tak tampa pangestuku tampan nono. Nun inggih. Dara Setyaki bekti kula konjuk. Yo nolo gareng tak tampa. Pangestuku tampan nono. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Sinuwendara Wakti bekti kula nggih, Den. Ponokawan Petruk tak tampa pangestuku tampan nono. Nun inggih. Ndara Janaka bekti kula, iya ya Petruk gak tampa pangestuku tampan ana. Nun inggih. Ndara Setyaki bekti kula, iya Petruk gak tampa pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe ndaya ning kasantosan. Sinuwun Ndara Wakti bekti kula konjo sinuwun. Iya ya Bagong gak tampa pangestuku tampan ana, tiba sepadha-padha. Kok ora basa iki to? Anu apa? Kula pun dinggo jimat paripe lali aku. Ndara Janaka bekti kula konjuk. Iya ya Bagong dak tampa pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat. Ndara Setyaki bekti kula konjuk. Iya Bagong dak tampa pangestuku tampan ana. Padha-padha le gedhe ning beda ya, Tru. Apane? Suarane Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Nek Ndara Janaka iki loro, iya ya Bagong dak tampa pangestuku tampan ana. Nek Ndara Setyaki iki gedhe ning cantas. Heeh. Ayo pambegane dhewe-dhewe, watake dhewe-dhewe. Enten napa, Gus? Rawuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar. Sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka dungkap angka loro. Satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya. Dawuh napa? Kabar sumebar warata. Yen to dina samengko Kakang Semar bakal ngayati jejiban ya kuwi bakal bangun kayangan nalika semono ndak anggap yen to apa yang dadi penjangkaning Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah nanging bareng ndak gelar ndak gulung ndak titipriksa ingkang kanthi permati jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine. Mangker yen kok gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar. Yunat dan Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti ento Kakang Semar kuwi titis sing Sanghyang Bathara Ismaya. Kakang Semar kuwi titis dewa, nanging rak ya aja kaya ngono ingkang mbok tindakake. Tumuli Kakang Semar bakal nindakake mbangun kayangan ingkang ateges. Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasan ing para dewa sarana bakal mbangun kayangan ana ing Karang Kadempel. Mula ora jeneng mokal yen to dadi runti ing penggaling Sanghyang Pikulan Manikmaya. Ing nalika semana Hunyang Madyapada prapta ning negaring Ndarawati dawuh kelawan nata ing Ndarawati supaya ngelikake sarta ngemotake marang Kakang Semar Badranaya aja nganti kebancut nggonmu bakal mbangun kayangan merga Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulan Manikmaya dadi kuwatir ing penggalih merga rumangsa yen to Kayiwangan Suralaya bakal dikembali dening panguwasaning Kakang Semar Badranaya. Wah lah kleru. Manikmaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki? Murid e rung teko kok. Kowe menengko tak tutuk gundulmu modar kok. Guru iki maksude Bathara Guru. Oh, tak kira nek guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun? Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembali karo panguwasane merga Semar arep bangun kayangan. Kudune nanjehke dhewe teng mriki. Ora kok utusan Sinuwun Ndarawati, mengke ndak seling surup. Mengke ndak kleru. Nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke, mengko sampeyan lingap-lip ngaturke kalawan Hyang Pikulan Bathara Guru, mboten padha kali sing kula omongke, mengke ana sebutan dandang dikandhake, kontol-kontol dikandhake dandang. Witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat niku mergo perkara seling surup kaya ngeten iki. Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe Semar niku mangaturi tindak mriki guru ken tekan mriki kula kanjanane kula jerenge goboke Manikmaya. Supaya ngerti karepe Semar ora kok utusan karo Nata Ndarawati. Niku jegese guru niku mboten wani adu arep karo Semar mergo kula sing duwe penjangka mbangun kayangan. Hadan
Terus tutusan kali Sinuwun Dorowati. Terus karepe pripun? Karepe guru pripun? Aku napa pengendikane Wang Pi kulon Bathara Guru. Dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya kinen murungake nggone mbangun kayangan. Nek kula ken murungke kula ora iso. Kula ora gelem murungke mbangun kayangan. Mergo guru ora ngerti apa to wigatine nggen kula mbangun kayangan. Coba aku tak ngerti wigatine apa. Wigatine ora kok perkara kula niku pengen bangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka jamrut Hergeni Mas Mutiara niku mboten. Kayangan niku papan sing becik, kayangan niku papan sing apik. Wonten kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuan, ora ana rasa regejegan. Anane mung ayem tentrem, macinamatan daya dinayan. Uripe yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Niku wong urip enten kayangan mriku. Mula kula kepengin bangun kayangan. Ngamarta niku embane kaya kayangan. Uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan. Mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong. Sampeyan niku pripun to, Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap Sasmita niku pripun? Kudune sampeyan iso matur karo Iwang Pikulun Bathara Guru kalih Manik Maya napa sing dadi karep kula. Ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuhing guru, dume Bathara Guru niku sesembahaning para titah, sampeyan kon ngalor. Ngalor kon ngidul-ngidul, dibalangke ngetan ya ngetan, dibalangke ngulon ya ngulon. Kula nuwun sewu, sampeyan niku ratu apa watu? Watu. Gong. Coba kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu mestine nek dikongkon ngalor dijlentreke riyen karepe pripun terus kudune kepripun niku sampeyan mitrang karo Bathara Guru ora mung manut grubyuk ngalor ngalor ngidul ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti dheweke ora wani tekan kene mergo Sor Prabawa karo Semar. Waduh. Lelenge Sor Prabawa, Sor Kretek. Gong iku nek nyaut kok mesti elek to. Merga wedi kali kula tumuli utusan karo sampeyan. Pamrih napa? Sampeyan iku bendara kula, sampeyan iku pepunden kula. Terus nek sampeyan pare pangandikan kali kula, kula wedi karo sampeyan tumuli kula murungke karep kula. Mboten kok. Mboten. Ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembahaning para titah tekan riki menging karepe Semar. Mongko gegayuhan kula niku apik, gegayuhan kula niku becik. Kula nek gegayuhan apik sarta becik, aja kok sak pepadaning titah sing elek-elek karo Semar. Lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng riki. Mboten ajeng kula paelu sinuwun. Sane ku Bathara wayah kulo jaket. Dadi ngono to karepane nggih Semar Badranaya. Yen ngono wis ora ana tandha tresnamu karo Ndarawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabektine Semar Badranaya kalawan nata ing Ndarawati, aku kuwi sesembahmu. Aku pepundenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalawan pepundenmu, lumrahe kowe mbangun miturut kalawan nata ing Ndarawati. Nanging sengguh temen ucapmu, kemewat kowe ngregem jimat. Kaya rumangsa wis bisa ngakai jagat. Yen ngono tu tak tentokake yen to Semar Badranaya wis ora manut karo Ratu Ndarawati. Yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone mbangun kayangan, apa aku sing bakal murungake Kakang Semar nggone bakal mbangun kayangan? Najan kudu kepiye carane ra ora rantas malam-malam bakal tak putung Kakang Semar Badranaya. Apa iki, Gong? Arep jengklet kesangkut. Ha kok ndadak kesangkut. Kurang trampil aprei 5 dina. Ha iya. Kepri gelaku sudah iki. Waduh. Arep ngopo kowe maju? Arep mangsuli sinuwun Ndarawati. Bagong, iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapakku. Kowe wong tuaku kowe, Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar ki mbangun kayangan ora mung pisan iki.
Semar ini bangun kayangan ini bola Bali biar zaman Semar ini ngerekoso itu pak panen dele Bali panen dele tukoknya cagak siji ngopanggung bangun masjid kono masjid kene masjid kene siapa yang ngurah kepultangan Butiro Semar itu mir mbok pak ngono mir baik ya aku mengharap bangun kayangan ini kok ada pepalangnya rumangsa aku kok dumeh dikongkan Betara Guru kok arepe terus menangan dewe Bagong wer ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho. Karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngoten sinuwun. Sampeyan kok terus ajeng menggak karo arepane bapak lembangan kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok di bebeda. Wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun pangapunten nyuwun pangapunten apa ya? Gua ora taya omonge ora jelas kok. Kok kula nyuwun besok karo sampean. Karepmu piye sir sampean pripun? Bapakmu kudu leren nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya mar ya. Tenang mar, tak bantu mar. Wong aku iki karo bapak sayang, bapak aku tresno karo bapak. Nganti aku dadi letkol kaya ngene iki nek ora saka bapak ora bakal iso kelakon. Letkol apa? Letkol Sukino. Ayo. Aduh ngono nek ngetokke bandi jenenge Sukini ya truk ora apa-apa. Rumangsane padake ora. Sapa sing ngagro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek sinuwun Darawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho kudune sampeyan niku kudune niku bijaksana kudune sampeyan niku nenggoni rasa rumangsa sampeyan karo bapak niku ngomong para Pandhawa nek Semar duwe gegayuhan kudune nata Darawati niku nyengkuyung ora kok malah bebeda tur niki rak digo kabecikane negara Ngamarta ora digo kabecikane bapak dhewe niki ora gegayuhane pribadine bapak neng bapak goleke anu dibantu reng goleke anu tapi kata-kata ya ora apal kabagyaning wong liya kabagyaning wong liya sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya pak demi masyarakat Karangga Dembel lan negara Ngamarta lah kok sampean sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak ming perkara sampean manut karo Betara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing sang Hyang Batara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Betara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Nek aku salah. Ora sak teruse wong tuwa iki bener. Ngono? Hei. Ja omong kok meneng wae ta iki? Nek bapakne akon bab sing ora apik, anak ki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene, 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 ngono. Ora kok ming sendika, Pak. Anak mbangun miturut dawuh bapakne, lek aku ngelek colongke telo, mangkat. Aku salah. Kok ngono kok? Semar arep bangun kayangan kok dumeh dikon karo bapakne Betara Guru kok. Wisnu, Semar dipenggal aja bangun kayangan, mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak ki ora arep gawe papan sing magrong-magrong ki ora. Ning bangun moral, jiwa, pri kemanusiaane para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan iki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan iki apa? Ya ming manungsa ketemu peri. Awak iso omong ra iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki pendidikan moral Pancasila. Kuwi ora ana ning atine masyarakat, mulo arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarus iku. Nek kowe arep mepalangi karepe bapak, ora masalah, ora masalah. Ratu Ndarawati, ora masalah. Lho. Kowe malah ora basa karo aku. Ha tak basan ana wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basane wong elek. Lho yen ngono kowe wani karo Kresna? Lho. Aja kok sampean.
Dewa mudun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Mun nek ana dewa medun tenan. Mbok sing apik lambene, Truk. Aku wani tenan ora? Ora e. Aku dadak nyebut ora. Ya wis kudu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Ya pokoke wae sing memarangar aku, tetep aku ora trima. Tan trimane Bagong sapa wae sing arep memarangi karepe bapak, kena watu iso nglangkai kuandane gareng. Weh. Aku ngapa? Ora sanange, ora tanange ora. Aku arep mati Truk. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Langgono kuandane Bagong legane atiku. Arepe dhewe panusmaning jajalan. Kowe wani gendak sikala, kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndarawati. Kowe nyawang ora, aku sapa? Lho. Iki piye ta iki? Sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane. Kok takon aku sapa? Lah kowe iki Sencaki. Wong kok ora ngerti karo dapukane. Aku sapa? Senopati Ndarawati. Sopo sing wani karo Koko Prabu Ndarawati tandinge Setyaki. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sapa nggih, Mas? Ratu Gusti mau tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Ah jelas wedi aku. Lho kita iki jelas mah jelas wani aku ora ana wedine Bagong e ora ati karo sapa-sapa. Jeneng ngono wani harus diaki sing tak wedeni apamu metu jopo piye metu jopo ayo gong tak tutuk sirahmu kowe iki peresmian masjid ora cemongan cangkeme aku kan metu jopo agelem ora gelem ya sasake apa terserah lah pokoke manut aku pokoke metun jopo, metun jopo. Ayo, legandang tidak metun jopo, tutup tidak dan lagi. Gongke ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah Gong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki kae wong ampuh e. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong aja sok ngilani karo wong aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene sawangen Pak aku ning ngalon-alon ngalon-alon ngendi arang kadempel kok ngalon-alon lamangan bal-balan aku gelut karo Sencaki kalah trimo suduk salira nek pancen wani kowe nututana Sencaki sik lho kok kok sik piye awak dhewe jane ndek jagon lho sapa jagone iki do ngopo ya ning mburi iki ngandel ora iki iki mbak koku malah go uduk tudukan dudu aku Bagong Yayi Antasena wah ora iso kowe nglinting kok sak jempol-jempol boros ana apa? Mana mereka, mereka, tindak mereka. Wah, wis. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Loh, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhani. Satrio-satrio jare mau sore. Gagang Sewan, tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa wis?
Barang kene geger kok malah do udut-udutan. Baku larang e. Bakule njaluk kowe. Weh, ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong yo pamerke. Ndol gak kaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lengga? Yo. Do tak perintah do manut e. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kong ta bentuk iki. Klerune jupuk e. Piye ning apa, Gong? Niki wau sinuwun Darawati rawuh. Heeh. Terus sinuwun Darawati jebulna didombani karo Pukulun Bathara Maningkem. Manik Maya saka Kahyangan Surabaya. Suralaya duka le mriki numpak pramek napa ora ngerti ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati kon nanjeke ali Bapak Semar merga Pukulun Bathara Guru rumangsa kuwatir nek Semar niku ajeng bangun kayangan ngembari panguasane Iwang Pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho, lha apa kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Darawati nggone bangun kayangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Mpun. Ning tetep Sinuwun Darawati ajre kalin Sin Bathara Guru dawuh karo Semar-Semar tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone bangun kayangan. Wah, Semar muring. Monggo kula bangun kayangan. Sambane kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Yo. Nganti Sumatera Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati ngentut. ngendikake. Nek nganti Semar ora murungake nggone bangun kayangan aku sing bakal murungake. Tratap. Sing mak tratap? Kula. Kula nesu maju mengarep. Terus Sinuwun Darawati tak tantang. Lho, kowe nantang karo Sinuwun Darawati? Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Sinuwun Darawati nanti metu jopo? Sinuwun Darawati metu ning jopo? Heeh, karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh? Raden Setyaki. Sing ora trima Setyakine maju mengarep malang kerik brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengos ya tak obahke. Endi kowe ora di brengos kok? Ora tutuk ndase bagong. Obah no ndudut ngono. Brengos kok ndudut. Ha. Brengos ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantangan. Ndara Setyaki bagong nek wani karo aku metu njopo. Oke. Apa tak turuti karmu? Blajat metu njaba kabeh. Lah terus kowe nyeluk aku? Sampeyan mau ni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar, mbantu kekuatan. Ha iki pacobane Sinuwun Darawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk paliyane bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Mir, omong Mir. Setan tenan kok. Pancen setan tenan. Lho kowe kuwi kok ya. Aku to, Mir. Dudu kae ora wani ngono iki. Tak kira nek ndo mripatmu rada kira. Tiru-tiru gareng po. Wis. Aja disenggol gareng gong dak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paring pangandikan Ndara Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kajembel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku mbangun layangan disingkirke. Ngono gawes. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Ming ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora?
Ora gelem seret metu jaba. Eh, kowe dak kok ngawur ben. Aku metu jaba kok ya metu jaba ben. Ki aku kudu adil apa kae. Mosok aku metu jaba aku metu jeragal. Ndara ndase nang. Ha, terus terus yo. Ayo. Daranta sena pulau pasrah kanten termaning karangka dempel sinuwun Darawati mangundurke pon pon omong sing ngomong cangkemmu aun cangkemmu boleh raja jamak-jamak ketoro ya ngerti ya ayo wey Den nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon mergo kula niku duwe saloka sing becik bakal ketitik sing ngolo bakal ketara. Nek sinuwun Darawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek belani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Ndara. Panjen bocah siji iki mesti gawe perkara. Ora aku sing gawe perkara. Sing gawe perkara ya wong-wong sing arep ngeganggu karo kowe kuwi, Pak. Iya. Ya wis nek pancen sinuwun Darawati karepe ala karo aku, mongko aku ra mbibiti ala. Wis to, percaya. Sapa sing tandurane apik, tukule ya bakali becik. Sapa sing tandurane ala. Mesti engko bakale keweleh. Tenan, Pak. Heeh. Ning aku njaluk karo kowe. Aku ora duwe, Pak. Kok sik to. Aku njaluk karo kowe. Kowe aja ming meneng bae. Ning kowe. Iki grisane. Ming ketemplokan kupune keleke kok. Aku njaluk tulung karo kowe. Kowe ya melu tumandang karya. Siapa? Sendika ngestakaken dawuh. Aja meneng bae, nggih. Nek iso perang ning nganggo akal. Maklutsu? Maksudlu? Maksudlu? Karepku perang ning aja nglarani, nek iso nganggo budidaya, iku pertikel piye carane mungsuhe kalah. Ning kalahe kalah wirang ora tatu ora lara. Oke, mengko tak gawene, Pak. Iya. Ha ngaten sampun cekap. Kula matur sampun Bapak Semar. Menawi lepat diagung pangaksami keparang medal Jawi mbibaraken para kawula ing sampeyan gantung sibo. Ha. Kowe iki nek gelem basa apik ya apik. Ning nek wis omonganmu sak karepmu dhewe iki kaya kaya ora weruh tata krama. Tapi ini anu, Pak. Tapi ini piye? Ini apa niki ungkapan hati masyarakat kecil seperti saya, Pak. Iya. Wes Bagong Angriyo ngono wis ora iso dilikke tenan. Rumangsaku kok iya. Petruk, dalem, Pak. Petruk. Wonten dawuh. Kawula dibubarke ditata aja nganti ana ing kasempyok ing aradan. Nggih, ngestokke dawuh. Nggih, ngestokke dawuh. Karawitan Karangka Dempel dikon ngunekke gending nggo ngiringi bapak mlebu ana ing dalem Kasemaran. Dalem Kasemaran iki maksude piye? Ngestakaken dawuh, Pak. Gending kesenengane bapak. Nggih. Ampun sing angel-angel, Pak. Sing gampang-gampang mawon. Mergo niki enten sing pocokan, Pak. Iya. Santi Mulya, Santi Mebel. Santi Mulya kok Santi Mebel. Pelok niku, Pak. Heeh. Gek ayo limbukan bojone Gareng karo bojone Bagong kon nglimbuk cangik.
nglipur sanggane para lenggah. Ngestakaken dawuh, Bapak. Bapak ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati. Gong, Nun. Sing bibiti perkara iki mau kowe. Nggih, pancen tak akoni. Kula sing nantang Ndara Setyaki, kula sing wani duwa kekarepaning sinuwun Prabu Ndarawati. Lah, mula aja nganti dikira engko Antasena karo kakangku Garukaca iki engko melu-melu perkara iki. Nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi. Waduh. Kok kula lah sampean? Mengko nek kowe tanding kowe kalah, aku ngewangi kuwi wangun. Ning nek kowe durung tanding kok aku wis ngewangi kuwi ora wangun. Mengko ya nek kula meng kalah, nek modar ora usah kuwatir tak uripke. Nganggo napa? Nganggo banyu sungut kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune iso nggo nambani wong loro nguripke wong tekaning pati. Yakin? Yo. Ora ngapusi lho iki. Ora. Anakku jek cilik-cilik lho. Yo. Nek nganti aku mati tenan, sing ngopeni anakku sapa? Wis ora usah kuwatir. Mak cilik Setyaki kae tanding ana sik. Engko nek kowe kalah mlayu ning anakku, aku tak sik rembugan karo mak cilik Setyaki. Estu nggih, Den? Yo, Ndara Garukaca nggih, nggih. Yo, Bagong ora usah kuwatir. Nyuwun pangestu. Dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kekendelane Bagong. Yo, sing ati-ati yo, Gong. Nggih. Cul kelambi nyandang nganggu kathok abang. Iki sandangane wong gelut. Lho. Sandangane wong gelut piye? Kula nek arep perang pancen sandangku ngene iki. Tegese iki wis wani tenan lahir batin karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu, Mas? Wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya klebus, mundur ya klebus. Luwih becik ndodok. Lho. Ndodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kuwi wis ora eman karo nyawamu. Tak eman sebab apa? Wani karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu? Kowe mbantu sinuwun Ndarawati, aku mbantu karo bapak. Semono go sampean senopati ning Ndarawati. Nek ratu gustimu diganggu karo wong, sampean mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong Bagong ya ora trima. Bagong iki anake Semar. Semar iki wong tuaku. Meng arep bangun kayangane kok Ratu Ndarawati kok melu-melu meng mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene diboksake. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Loh. Ikhlas karo nyawamu. Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet tok. Kuwi yen mungsuh karo aku mati tenan. Kuwi tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku iki ngarat kerupuk wolu ambyar kabeh. Kok kesmengsira kok meng dadi loro. Ayo, sing dadi nyatane. Dene margane patimu. Nuwun sewu nek sampean kewirangan karo Bagong Ndara Setyaki. Ayo ngalah wae ora iso ngalah isen aku.
Kaget, ha? Angger Antasena. Oh, Mak Cilik. Angger karo kanca. Iye, Paman. Angger Antarja. Ih, kula, Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku we. Rombong aku. Dadi kowe iki mau asline mung tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Neng kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki glo wadi obalaku. Samapta ing gati sawiga ing diri. Narwane karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garuda sembur melonyo awakmu. Nggih, Den? Ora. Waduh. Mbok ho ngono. Iya. Angger Antasena. Ana apa, Lek? Kalau enggak wonten mriku, gong minggir sik. Nggih. Sampur nak ki mau. Wong glelenge kepati-pati ora. Pancen aku nang kene. Angger Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun. Aku wis kebacut sumpah karo kakene Semar, nek bantu karo kakene Semar lahir batin. Monggo kakene Semar paring dawuh karo aku. Ora perlu dibantu babakan Probyo Brana Picis ning dibantu babakan kekuatan yen ana pacoban ingkang bakal tumomo kakene Semar nggone bangun kayangan aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau. Mongko Bagong matur karo aku nek Siwa Ndarawati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal njugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan bener apa ora? Ayo ngaku. Ngaku wae barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe. Mau sing nakoni aku glelenge raja mau Bagong pecah sirahmu dadekke loro. Wonge papat kok mung dadekke loro. Nek dora oman piye? Ih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis saguh karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwaning satriya. Nek nglencati apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak karang kadempel, luwe-luwe jugarake Kakene Semar nggone bangun kayangan mungsuhe dudu sapa-sapa ning aku Kakang Garukaca Kakang Antarja digawe rame ya gelem dirembuk sing apik-apik ya gelem modar we kene ya pucet kowe minggat sik ora usah kok cerewet kowe arep ngece ora usah ngece ayo lunga. Nggih, teng mriki mawon. Ning aja omong. Lho, kok menungso kok ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh, nggih. Wis ngene wae. Saiki Mak Cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garukaca ya samapta, Kakang Antarja ya samapta. Tur meneh aku tak nyuwun pirsa karo Mak Cilik. Nek kakene Semar arep duwe gawe mbangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati njugarake kakene Semar. Mongko ming nampa dawuh pangandikaning Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine Kakang Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane Kakang Semar kuwi mbangun para kawula sak negara Kamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem, ayem, rukun, ora padha bentak sirah, ora padha kejegan. Rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe Kakang Semar supaya uripe kawula sak negara Kamarta kuwi padha macinamatan daya dinayan ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine kabeh padha sayuk rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Kamarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana coba
aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener? Nah Iwang Pikulun Bathara Guru kok parem juga lagi kakek ini Semar gue dibangun kayangan miturut Mak Cilik Setyaki bener apa salah? Mongko niati kakek ini Semar ora bakal kembali marang pangwasane Iwang Pikulun Jagat Girinoto ya Iwang Pikulun Jatimurti Antasena wis saguh dadi betenge kakek ini Semar nek pancen Mak Cilik Setyaki tetep bakal bantu karo Siwa Ndarawati Pukulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampean diwaneni karo anak-anak sampean dhewe. Diwaneni karo anakmu ora ndugu mbolo, diwaneni karo Kakang Garukaca, diwaneni karo Kakang Kanturjo. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Mak Cilik Setyaki. Kula nyuwun pangapunten bareng mboten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah mboten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire Mak Cilik ngendika kaya ngono, kula malah manah menapa dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndarawati menika namung manut dhateng perintahipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Monggo nyataripun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggir Antasena menapa dipun lampahi dening Kyai Semar menika leres. Mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling. Tegese nang kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antarané Mak Cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki? Ngejak damai? Ya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sune ora sang gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut dumeh wong seneng perang kok. Ora malah iki mergane panjenemu. Kala mangsa kula kandhane nggih. Jalma menika tan kena kinira, giri lusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning oke sing bantu, oke sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena. Dandang tak katurke kontol-kontol tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena susah sampean jotosan karo Ndara Antasena sapa sing kapitunan? Ya Bagong. Nggih. Mari sono iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe apa bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Nah, iki mau ngene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan iki mlebu anggota bangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye? Syarate iki mau Ndara Antasena, Ndara Garukaca ya maringi aku. Meneh ya apa? Lho, tiket. Tiket bergabung. Apa iya? Aja seru-seru. Piro? Mana cae kelase? Paling sithik 350. Yo aku dadi siji. Nyolak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karang Kadempel. Yo Bagong, boleh bergabung. Balik ke. Apa tau? Balik ke. Orang tau balik ke aku mau ngewangi bapakmu. Bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakake karo anak-anake sing tumindake sing ora apik. Ayo balik ki. Alah, alah. Mau wong golek rejeki sithik kok tok penging to, Den. Mbok ora masalah. Ora. Ora ana sing menehi Bagong lek jaluk jaedan. Kene bali. Oh, meng mampir tok. Dek no aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iku ngisine-isine kowe ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyuwun ngapunten. Lah terus niki sapa sing ajeng methuke Sinuwun Ndarawati cobi? Sinuwun Ndarawati niki panek Ndara Setyaki ora iso bondo kula, ora iso ngrangket kula, kula sing ngunek-uneki Sinuwun Ndarawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Ndarawati? Bagong, nun. Koko Prabu aku sing methuke. Koko Rabi nadu harap karo aku ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono iki tegese mbelani tenan. Ya nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Ndarawati, wis ben tak lakonane. Nek dipecatne dadi senopati, aku melu
Kakang Semar. Waduh, nyudo jatahku. Anggota anyar nyudo jatah ciloko iku. Wis ngrekoso. Wis ora usah cerewet mung diwangi meneh. Oh, tak petuke kok ora Pundurwati. Ning kaya melu nggih, ngestoke dawuh. Ayo petuke Bagong. Monggo. Aku tadi kowe malah nang mburine Bagong, kowe mau tak dawuhi suwe nyekel Bagong, lah kok malah kowe nang mburine Bagong. Yen mawonten mboten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kaliyan Bagong. Lho. Si Adi kalah karo Bagong kawon. Kula dipun gulung dening ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini. Iki. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipati ra. Edan tenan. Ya mau dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula jabut untu kulino. Lho niku ora dikon jabute tak jabut kok. Nang ngono Sencaki wis kalah karo kowe. Kalah, Sencaki wis manunggal kali kula. Ndara Sencaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Sencaki pun boten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Setyaki? Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Lah apa Setyaki bakal lirwa karo kewajibanmu nang Senopati Ndarawati? Sekawit kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kaliyan Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun ponakawan Bagong. Setyaki, wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke ndak gawe kisruh gegayane Bapak Semar. Nggih, wis tak dawuh. Kowe iki piye? Aku ki ratu gustimu kok tak junjung sampeyan ae dhewe. Gondul. Lho, bali piye? Sampun ngantos ganggu kaliyan pun Kakang Semar. Setyaki, aku ratu gustimu. Samangke kula sampun kawon kaliyan Bagong. Kula mboten badhe manut kaliyan sinten-sinten kejawi kaliyan Bagong. Jaga dewa manut Setyaki. Wonten dawuh. Pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa dawuh Setyaki. Undurna Nyai Kresna. Dene iki ngestaken dawuh. Kowe lha edan tenan iki. Iki lelakon apa lha kaya ngene iki? Mundur mboten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur mboten, mboten mundur. Paribakso kula ingkang kunduraken. Wae lha tarpe dhewe. Jaga dewa badha ya kaya ngono kuwi Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak arepake. Si Adi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Dikethake ndasku. Mergane wis kresnane wis lunga aku isih acting. Wis cilaka iki. Wo la edan tenan. Truk. Kowe iki ngapa e? Ora tok celuk kok. Ngopo? Wo, bener kok. Bener piye? Sinuwun Ndarawati jebol panjang sing ngetutke Bathara Guru ketarane. Lah kae. Kae lho ketemu karo wong Mbak Pijawa gawa stop map. Teguh Umar Bakri wudu.
Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru kuwi dewa ning kayangan. Hah, tangane papat. Heeh. Ah, kae gelo-gelo. Gelo, mburine ana kaya wewe. Lho ndi? Wo, Bathari Durga ngono Agung. Wah, iki mesti setan godo lumayet barang do melu-melu arep jugarke bapak. Lapor karo doron-doron terus. Ya. Karo aku Senopati Durawati Raden Setyaki kuwi sapa? Abdi dandang mangure. Ya setran gondolo mayit. Aku tumenggung panigas jonggo, dasar para nyata. Ya Ndi Semar. Kon jugarake ngene bakal bangun kayangan. Iso jugarake Kakang Semar nggone bangun kayangan watu iso nyempal bau kiwa teneng Setyaki. Piye? Nyempal bau kiwa teneng Setyaki. Wani halau sing tawedene apa ora mingkas arep tebak dadamune marganing patimu Singalena Prapting Lalis panigas sungguh. Ah!
Hei, minggir. So, Gatut Kaca, wis apa? Tumenggung Praworo Kendro. Abdining Betari Durga. Ayo, bumi angus sekarang kadembel. Tugelen glune Gatut Kaca klakon mati dereng. Woi. Wah. Ah. Iya. Ah. Pek. Kondorjo, sobo. Abdining Betari Durga. Kolonjoyo, Kolonjoyayo. Bali ora sakwadya balang. Ora balik babati gaman. Wah, mati. Ah. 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 Hai. Hai. Wah. Wah. Waduh. Komeng gelis kang, tak candak tak blesekin yang lemah mudar, tak pendem sisan, abe abe abe. Tegese sampean kuwi rang ora nganggo akal ning nganggo akal. Saya mubal wadya bolo dandang mangure, sing mraino ngati-ati lho kang, ayo Dimas. Kas jonggo. Nggih, Mbak. Piye mungsuh Semar menang apa kalah? Semar mboten ijin. Lho. Dipun bantu dening anak-anak Pandhawa. Kula pinanggih kalian Setyaki. Setyaki? Nggih. Jebul pinanggihipun nadyan kula menika sampun dados abdipun Betari Durga. Diwani panggudo pangrencana nang nyatanipun kula kawon kalian titah sewantah nami Setyaki. Kaya mungsa Sencaki. Bejo kowe ora modar. Sencaki ki wong gaweane gelut. Gek kowe ki lagi minyik-minyik. Prajurit durung tahu perang ming lagi latihan tok kok wis perang. Ana mundur ana. Nggih, Mbak. Wah, edian. Tangane antepe ra jamak-jamak. Ming cilik ning kok antepe. Dilatih kok. Ngene iki olahraga saben dina kowe ming madang wae. Semboyane wong dandang mangure kok nganggre ketemu kok ming madang. Ramadang. Semabut. Semboyan kaya ngono kok dipengpengke ora. Mati kula, Mbah. Sumbang Suanu Prap. Sapa jenengmu? Nggih. Kula pun Praworo Kendro. Nah, piye mungsamu sapa? Kula mboten tepung ning Satriya Mambah Dirgantara. Mabur. Nggih.
dadane ini murup. Nggih. Gatut Kaca kowe. Gatut Kaca. Nyamber iki wonengen. Kula dicandhak rikane arep duncalke ning tangan kula nggondeli kampuhe Garung Kaca. Kula mbabit mengisor ning sidane duncalke. Sirahmu graya ana. Piye? Tesih. Alhamdulillah. Gatut Kaca iki gaweane nugeli sirah. Bejo kowe perang karo Gatut Kaca ora. Ora potol ndasmu iki wis bejo. Mundur kana. Nggih, ngestakaken dawuh. Kula semanggaken, Mbah. Wis ora ana sing monggo kuliya. Sampai iki prajurit sing arep maju. Yen lewat aku kelingan. Dubur kae. Biyen tak geleren. Hai ayo, hai ayo. Sukini nggih, Mbah. Kowe arep perang apa piye? Ya ampun, Mbah, arep wayang kaya ngene iki dijaluki karo sing nanggap lho, Mbah. Kowe kuwi nggih. Pokoke Sukini kudu metu. Nek ora metu piye carane supaya iso metu? Ngaten lho, Mbah. Termasuk Bintang. Oh, iya deh. Arep maju mungsuh karang kadempel. Jarene sing maju mantasaning para satriya gegeduking para prajurit. Terus, Mbah. Raden Sentiaki, Raden Gatut Kaca, Raden Nontorsena, Raden Nontorjo. Ya ampun. Masih muda semuanya. Iya. Aha. Itu obat buat gue. Ana maju kana. Iso ngalahke wong-wong sing belani Semar kowe entuk ganjaran. Oke, Mbah. Ning nek kalah ditugel gulumu. Aduh. Ya ampun. Gulumeng Siti kok ditugel to, Mbah? Guys, kok kae mangkat aja kesuwen. Amo sura merata jaya merata imbang yen padha-padha. Raden Setiaki, Raden Gatut Kaca, Raden sapa, Mbah? Antarja. Antarja Raden Antasena. Siji, loro, telu, papat, maju bareng. Tak muah. Kelakon tele-tele-te. Kebablasan. Kebablasan. Tele-tele. Kelakon tele-tele. Ate. Kebablasan. Minggir, Mbah. Kula serah kepengen perang lho, Mbah. Iya, wis maju kana. Oh, ya ampun, Mbah. Mbah iki kok dipotong. Masa kalingan sing ora-ora ngrek. Pro siras budak kaya ngene iki. Sira budak gak ida itu. Menungsa ana tatanan. Sentaki Gatut Kaca Jonto Sena. Maju legane atiku iki Sukini. Nek bengi Sukini, nek awan Sukina. Cicik aku loh. Wong kaya dikae urip canda tak sebul dadi apa kandhamu e. Temane gamelane suarane apik. Kempule ya suarane apik. Gek. Heli gek. Musik.
mati tanpa arah. Sopo mas? Nama? Setiaki, kowe sopo? Sukini. Sukini kok beringosen? Cukul sak karepe dhewe, mas. Kok duwe beringos? Turunan kucing. Kelingan nama dagelane Mbah Gito Gati. Kok beringosen? Turunan kucing. Are ngopo mrene? Ngelabras. Ngelabrak. Ngelabrak. Maafin dong kan yo salah kata. Iya. Ayo, kaya apa aku sing kejet-kejet? Manut, nek ngendi papane wong perang? Nek ngendi papane wong perang? Neng kono no kebon peteng, Mas. Iya. Ayo. Iya. Kowe iki wong lanang apa wedok? Manut, Mas, kebutuhan. Nek lanang wong ra dukul. Nek wedok kok bringosen, kan bingung. Aku pancen jiwane lanang, Mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Iya, Mas. Dia mundur. Gila nih. Ih, kaya pesawat. Apa? Kaya pesawat. Maksud ngono medhun. Sampang ganteng banget ya ampun brengose. Ya ampun iki lho sing diarani piyayi ganteng. Brengosen tur ora medeni tambalan bagusnya, tambalan tibawan. Ya ampun ya ampun ya ampun ya ampun. Sama mas gabut konco aja ngguyu enggak aku naik ngguyu enggak aku naik ngguyu aku rasa seneng lho ilang moodku naik ngguyu ilang moodku aku rambut meneh gabut konco gabut konco iya ya ampun gantengnya ora jama-jama ya ampun raden lho kaya lagu pergi tanpa kesan. Ya ampun. Mungsuhe kowe terus. Ora lumrah, ora lumrah. Ya ampun isin aku mbok ditutupi lho. Kok ditutupi ora lumrah ya ampun kok tukul nang kene ora kudune kan ora nang kono lho kok nang kaya tak ciwi-ciwi tak gemes banget aku ya Kang ya ampun salah kedaden kok ya menungso apa udu ya ampun masa kancane do nang kene kok kowe nang kono. Oh ya ampun, ya ampun. Asem tenan kaget aku. Merinding sakal ora. Ngapa e? Goleki kancamu dolan. Tekan kene apa? Heeh. Eh, dan leader tekan kene. Heeh. Ah, mau. Karaku gila iki, Kang. Lah ngapa? Mbok kok anggere weruh wirungku kok ditutupi mripate. Iki anake sapa? Urung umur barang wis kelitian. Ajar ya, ajar ya. Arep ajar, kurang ajar kowe. Ora bali tak kandhake bapakmu kowe tenan tak kandhake bapak. Ayo bali bayi iki sore. Ya ampun, turun gedok kupingnya kok seneng ini balik orang balik orang ya ampun, kok ini balik orang nih, ada, loh bocah pawang tua
Apa reng? Aku darani cah cilik. Terus? Bareng diplotroke dhek kaget. Bocah apa wong tuwa ngono. Aku ya kebangetan kowe tuh kroko kroko kroko. Ayo ben. Oh, dinggo hiasan kok. Iki apa meneh ya? Mun menungsane aneh-aneh ya ampun. Iki apa meneh iki? Uang, Mbak. Ya ampun uang. Heeh. Kowe sapa? Anake Semar, jenenge Joko. Dapure kaya kompor. Ngonoe Joko ya ampun, ya ampun rasane aneh jenenge sapa? Bagong. Eh. Bagong. Heeh. Oh, kowe tau kurang 10.000 kan aku ya. Yo genepi nang kono yo. Genepi piye ya? Genepi nang kono ora. Rasane lah. Modar kowe. Wong kaya ngono kok di ngurip. Tok apake, Gong? Cekel-cengele gak cekel tatapke watu. Eh, Tru. Iya. Ki kaya ngene. Iya, iya. Pingsut. Yo. Menang aku. Hmm. Kok kaya nggon story HP. Cacik do blesek-blesekan rai. Modar iki wisane, Tru. Wong kok ngene kok di ngurip. Ha iya. Wis ben ditemu karo pendhitane. Ya ampun, ya ampun. Sugine. Amin cukup semene nggonmu dadi perjurit sugine. Wis apik kowe mati wae esuk ndak dijaluki wong nanggap. Koni Sukini wis mati ngono wae ya. Ku ndak bingung ke aku, Semar bangun kayangan kok Sukini kudu metu. Wis kowe mati wae Sukini ra tau weneh. Dawo Kresna Janaka Mboya Keduga gawe jugaring Semar nggone mbangun kayangan ingkang tan wurunga bakal ngembari marang panguwasa ulun kawon muni ngilang semarangipun nadyan wadya balamu bubar mawut tanpa isa kinuhup wektu dina iki parinta marang para dubriksa para yaksa para brekasaan jim setan supaya kanthi laku alus aja kasat mripat gawe geger karang kadempel yen perlu putra-putra Pandhawa kae susupana jiwane supaya padha gejekan dhewe kanthi kaya mengkono karang kadempel bakal geger yen wis geger Semar ora bakal kelakon bangun kayangan Bathari terus. Raden Setyaki tebih saking sanggane para putra Pandhawa. Nalika semanten angen-amenan penggalih satemah nglangut penyawanging Harya Setyaki nyumurupi wadya bala saking dandang mangure sami bubar. Datan saged kinukup adreh kelawan kridaning sanggya para putra Pandhawa. Nalika semanten datan mangertos lampahing alus balaning Bathari Durga jim setan priprayangan
ingkang sami ngramyang sanginggiling Karang Kadempel. Si Gwangsul punya angganing Raden Setyaki dadyom beranang Pasuryaning nenggih Raden Setyaki. Nalika semanten datan mubah, datan musik dupa sinusupan jiwaning iblis wadya balaning sampan dya bedari durga. Nalika semanten saya suwe katingal abrit netraning Raden Setyaki. Ngeru kaya yaksa ambalik. Nalika semanten si gonrajang wadya bolo Karang Kadempel. Lha kok dadi kahanane kaya ngeten iki terus pripun lha ajeng kula tumindak? Ene ngopo to? Wah, sampeyan iku ora kahanan Karang Kadempel mbomo sak masik mboten kanten-kantenan. Tangga teparo kula sing maune rukun do gelut dhewe-dhewe. Wong wedok do bengok-bengok jerit-jerit wah kaya wong kang slupan. Malah Ndara Setyaki kali Ndara Garukaca sami gelut piyambak-piyambak kaya ngeten iki kok pripun kahanane kene iki nek mboten sampeyan tumindak? Geger Karang Kadempel. Weh lah dalah. Kanthi cara kasat meripat balane Bathari Durga ora wani nerajang awake dhewe nggih ning terus nganggo gunake cara alus nyebar wadya bala jim setan mriprayangan berkasaan dongang slupi jiwaning kawula sak Karang Kadempel. Malah Mak Jelik Setyaki karo Kakang Garukaca ribut kae ora kok saka karepe dhewe. Lah terus karepe sapa? Ora saka karepe dhewe karepe sinten? Mergo kae uga kesusupan jiwaning iblis. Mula sing prayitna ngati-ati, syaraté mung siji, nggih. Aja nganti ana sing ngalamun, nek ngalamun ndak kesasapan jiwaning iblis. Gong, eh. Ora ngalamun lho, Le. Ngantuk ya. Ning aja ngalamun, ngantuk kena ning aja ngalamun. Ngantuk entuk mboten, Ndara? Ora entuk ngantuk, Gong. Lho. Kok sirahé dikeplaki dhewe? Main momen ndak liyer-liyer wae. Kut mau liar-liar sabloe bar mangan mie ayam. Bu. Mangan mie ayam bareng to. Heeh, garang yo ngelih. Ha iya. Ngati-ati lho, Gong, aja ngalamun. Ndara Antasena wis dawuh aja ngalamun. Nek nganti ngalamun cilaka kowe. Ruh apa, Gong? Demit ketok. Hah? Demit. Oh iya. Heeh, kae lho. Oh, kae ketok kae. Loh, waduh, gareng ngono kali, wah wes ya. Reng
gareng Kang Slupan kok. Sicile minene sile. Tumati Kang Slupan anu iki demit bayi iki. Kering somong. Sicile cine micile cine. Ayo metu. Metu seko ragane kakangku. Metu. Metu. Gong e. Jarene wong tuwa mbiyen. Demit iki wedine nek diuser-useri barange wong. Tenane? Heeh. Oke, oke. Wis sabar, sabar. Ngono aku wae, Truk. Iya, iya. Aku sing wis seminggu ra adus. Iya, iya. Tak usah-usane ya. Iya. Ora. Eh, eh, eh. Oh, ha, sorry. Oh, kebacut mambu kok. Isih merem ya, Truk. Terus. Oke. Terus, terus. Wis paras barang isih dipopoki. Saedan ora. Usakira kene tak lapi kene kok dadi teng templek ning rai barang. Saedan ora. Matur Bapak Truk yo. Nenten apa ten? Kek, aku matur saning Kakek Semar. Enggih. Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Enggih. Lah kersane ning jebul kekuwataning Siwon Durawati sing dadi siji karo Kakek Betara Guru lan uga dibantu karo kakekne Betari Durga. Iki kelakon gawe geger karang kadempel. Eh. Gawe geger pripun? Sawise nggunekke wadyabala, menungsa ora iso nrabas sarta iso ngasorake kridaning para putra. Betari Durga nggunakake wadyabala perjineman. Ya kuwi wujuding jim setan priprayangan sing ngangslupi jiwane kawula sak Karang Kadempel. Wekasan Karang Kadempel geger. Akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut regejegan. Rame banget. Wong wadon jerit-jerit nganti kaya Kang Slupan. Iki mesti tingkah polahe wadyabala saka dandang mangore. Eh, pancene iblis tenan. Sampeyan mang mlayu teng Ngamarta. Aku. Nggih. Wigatine Siniwun Punta Dewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka jamus miang jimat lima sada. Tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan napa-napa. Ning nek pusaka pun tekan riki, kula sing ngrampungi. Yo, njaluk pangestu kek. Petro dalem, Pak. Gareng karo Bagong tok jak njogo. Kiwa tengen Karang Kadempel aja nganti klebon jim setan mriprayangan. Oh nggih. Carane pendak pajupat pager sing mapan ana ing Karang Kadempel talelono janur. Oh nggih. Ngestakaken dawuh. Nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu wis to manut karo bapakmu. Nggih, estoke dawuh, Pak.
ngenteni rawuh bendaramu Ndara Puntadewa mengko aku sing ngrampungi ngestoke dawuh sing ati-ati aja lali lho Dole mboten nek perlu kowe ya nganggo nggih ngestaken dawuh. Sinayang manglung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitir kang kumitir aneng asto aneng asto Arjuna wonten maring adal yen ora tumandang kok katone nista temen nata Ndarawati ing atase aku wis ago nyendikani dawuh perintangi wang pikulun manik moyo para wadya bala dandang mangkuris padha gawe kisruh kanan karang kadempel mekaten Koko Prabu apa ora prayoga lamun pun kakang lawan Siadin limbung ana ing jroning karang kadempel menapa mboten mangke kelingseman krana badhe kadenangan bilih kula lan paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nimbrung wonten telenging Karang Kadempel. Monggo nyatanipun Kakang Semar menika sampun apal kalian paduka Kanjeng Koko Prabu miwas sampun apal kalian ingkang rayipun Janaka. Sanane aja wujud nata Ndarawati kepareng paduka. Ayo derek napa Kakang salin wujud. Aja wujud nata Ndarawati sewawi Koko Prabu kula derekaken. Wujud kaya ngene yen to awake dhewe nimbrung ana ing Karang Kadempel ing wis mosak masik merga kawulane wis digawe minger keblate karo Iwang Pikulun Pandya Bathari Durga ora bakal kadrangan yai Koko Prabu ingkang rayi namung derek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu ayo dipudhalake nimbrung gawe geger Karang Kadempel aja nganti monggo yen to kapir sanandene Wang Pikulun jagat Girinata kowe karepun Kakang ora tanggung jawab ora nyambut gawe monggo kula dherekaken Kakang Prabu. Kadanging pun Kakang Nyai Werkudara barek Kakang Kuhopo kaya bingung penggalipun Kakang bareng nyumurupi jroning pasewakan
ora katon suwani kadangmu Yayi Panengah. Dimas, omong apa ana kabar pawarta babagan adimu Panengah? Ya kuwi si Arjuna. Menyang endi dene dina samengko ora katon suwan marang Projeng Amarta? Ora usah dadak takon perkara Janaka. Sepisan aku ora ngerti menyang endi dununge Janaka. Angka loro mesine barep kakangku ora bakal pangling. Karo watakane adiku ya kuwi si Arjuna. Gone lunga saka negara Amarta ora mung pisan iki nanging marambah makaping-kaping. Mula perkara jroning pasewakan iki ora katon suwane Janaka. Tumrapaku ora dadi sabab ingkang wigati apa ta darunane dene barep kakangku nimbali suwane adi-adimu kabeh. Mula kage paring pangandikan aku nedya midhangetake ngendikane barep kakangku. Dimas Werkudara. Barep kakangku piye? Pawarta ingkang sumebar warata saindenging negara Amarta lamun dina iki Kakang Semar bakal duwe gawe. Apa lungane Arjuna iki mau ana sambung rapete kelawan Kakang Badranaya nggone duwe gawe iki Yayi Werkudara. Dereng ngantos paripurna nata ing Amarta Prabu Darmakusuma. Medhar sabda kelawan ing ngrayi ing Jodipati. Kedadak swaning satra ing Randha Gombala Bambang Antasena karya Cingkak Kang Samyamulat. Tandya pala Pandhawa mbok kumulung. Antasena gawe kaget wakmu ing Amarta sowan tanpa tinimbalan. Sing gedhe pangapurane Pakdhe, aku sowan tanpa tinimbalan. Wah, caedan dene ngopo? Gawe kaget wong tuamu sowan negara Amarta. Sepisan ngaturke bekti ngaran Pakdhe karo kyaine Jodipati. Iya, tak tampa. Yo tak tampa. Angka loro sowanku ora saka Randha Gombala, Pakdhe, nanging aku budal saka Karang Kadempel. Midhanget pawarta yen to kakekne Semar bakal duwe gawe. Monggo bareng aku karo Kakang Garwaca Kakang Anturjo sowan ning Karang Kadempel, kakekne Semar prasaja. Yen to bakal mbangun kayangan, nanging dudu kok kayangan papan sing endah kaya dene kayangan dudu. Kakekne Semar mbangun kayangan ming kepengin mbangun uripe para kawula sak negara Amarta kuwi embane urip ana ing kayangan kebak katentreman lan kabagyan. Wis ora bakal tak jlentrehke wose gegayuhaning kakene Semar mau luhur lan becik. Nanging dumadakan babak anglayoni jujul lan usuli. Ora kanyono-nyono rawing si Wandrawati diderekake Paman Madukara. Ingkang ora trima nggone kakene Semar bakal bangun kayangan. Jebul tinemune si Wandrawati didhawuhi dening Iwang Pikulun Bathara Guru supaya njugarake gegayuhaning kakene Semar. Monggo sejatine kakekne Semar ora bakal garbi niat ngembari marang kayiwangan yo mung kepengin bangun negara Amarta. Uripe para kawula embane kaya urip ana ing kayiwangan. Nganti geger si Wandrawati sajake wis ora melu kelawan kabejaning kakekne Semar. Klebu Paman Janaka sajake kok malah bangun miturut karo dawuh pengendikaning si Wandrawati. Paman Janaka ora melu karo kabejaning kakekne Semar geris momong lawan Paman Janaka lan sak kulawargane. Dina samengko Karang Kadempel geger, aku diutus Kakang Semar supaya mboyongi Pakdhe Puntadewa ndak aturi tindak rawuh ning Karang Kadempel. Supaya mundi pustaka Jambus Klimasada dadi sarana tentreming Karang Kadempel, Pakdhe. Jlamprong wong edan.
ora ngerti labuhane karo Semar karo Dipol. Nganti wani bakal jugarake karo Pani Semar Badranaya. Barep ana apa, Yai? Rasa dadak kakean gunung sing tanpa guna. Ayo tak gendong budal ning Karang Kadempel. Matur nuwun nggih Den Darantasena. Ya kek tiba padha-padha. Sinuwun ngamarta Gagang Semar pancen kepara nyata. Ndara werku Dara. Ya Dipol. Aku sing tekan kene. Ature anakku Antasena apa pancen kepara nyata? Kula niku ora tau gawe-gawe. Mbok menawa sinuwun Darawati mengka prawasa rasa pekewoh. Kalih manik moyo kaprawasa rasa sing ora kepenak karo wong tuane dhewe mergo sinuwun Darawati niku titis Wisnu. Wisnu niku anake guru. Kasan sinuwun Darawati nilar dhateng raos paraosipun anggenipun sampun sambet memitran kali Semar pinten-pinten taun laminipun malah piyambakipun ingkang wantun lan mentolo badhe njugaraken niat kula oleh kula bakal bangun kayangan. Sabanjure keparenging Kyai Nayantaka, kula nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Bang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanigara saketer kene dunganing konglir wuwu sing pini panca pusaka niajeng kula gawa mongso borongo Kyai Semar Darantasena piye kek kula njaluk karo sampeyan kadang-kadang sampeyan dur gejegan niku mang pisah lha arep pisah piye kae Kang Slupan balaning Betari Durga sampeyan mang nyikep Ndara Gatotkaca Petruk nyikep Ndara Setyaki awak ora penake mbak gelem ora gelem tak sepatani dadi ungkrung medhi pangan ika lho Semar kok tepung ika barang iki ya wis derek ayo Kang yo aku jane arep ngaso malah dikon nyambut gawe kaya ora do diungkuli pustaka Jamus Kelima Sada ndak ora rampung perkarane. Yo Kang, yo. Sabar, Kang. Kang, memangi, Kang. Terus. Tanganannya tidak ada rampung-rampung, terus ngunda. Waduh. Wih guys, digajol, kita cekuk, kalah kukuk, kita digangsu mikir warnanya. Gong, matanya siapa?
matamu kuwi. Aku ngopo e? Sing tok gajol ndasku. Ketoke mbok ndasmu. Pancene diam ana. Semar malah suwe banget iki, malah ngangkring. Pola wedhus tenan kok. Mer, iya aja kuwatir. Sabar Doro. Woi. Jiwa Semar aku kena ngopo? Kakang Semar aku kena ngopo? Sampean Dora ngerti. Sampean Dora eling. Nah, mboten kaya ngoten. Gong tak antir sampe lho, kowe. Metu ora, Tru? Ora, mung di. Ameng dinyunyuke kok metu. Tak ora dalane metu. Ndara Antasena. Sampeyan kudu iso gawe lunga wujuding jin setan ya. Ndara Sencaki, Ndara Garukaca, mangaso, mangaso, ampun ngalamun, iki akeh para jin setan pripayangan. Kowe dadi kawula karang kadempel kok. Ora gelem nyambut gawe Bagong rene. Nggih. Jim setan pirang-pirang. Kawula karang kadempel tili ana nek dokang slupan. Kowe kudu nganggo japa mantra sing tak paringi karo kowe. Japa mantrane apa, Pak? Japa mantrane aja dodol lho, Pak, aku ora apal. Ya ora. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Anggere neng Demit. Kowe muni ngono ora kobong awake. Oh nggih, nggih. Wis kuwi. Muni apa, Gong? Teguh. Teguh ngopo? Teguh piye? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet adine Teguh. Slamet saka kersaning Gusti. Slamet saka kersaning Gusti. Golek setan. Yo. Teguh Yono, aku Petro. Kaya setan ya rupamu. Matamu. Akang ini kutunya. Yo! Putus! Teguh Yono, selamat. Selamat suka kesaning Gusti. Teguh Yono, selamat. Selamat suka kesaning Gusti. Modar bapak iki pancen wong ampuh tenan. Ming kata-kata kaya ngono kok iso ngusir setan lho. Hei. Ayo. Hey, aku kudu entuk iki, Tru. Ha iya. Nggo nyoba kok. Heeh. Hah, Teguh Yono. Hoya. Yuwana minggat. Minggat diusir prasti. Ayo cet. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yuwana slamet. Slamet nang ngene Yuwana. Waduh. Truk, salah ya, Truk. Eh, petuk ini. Teguh Yono selamat, selamat sok saning Gusti. Teguh Yono selamat, selamat sok saning Gusti. Teguh Yono selamat, selamat sok saning Gusti.
waduh. Iki kok nggawa teken kok. Gatuk ro awak. Tegeyono slamet slamet. Tegeyono slamet. Wedian iki kok iso ngutek-utek cangkem ya. Tegeyono slamet. Slamet. Dan tekan buri banange. Teguh yana slamet slamet sekawasane Gusti teguh yana slamet slamet sekawasane Gusti teguh yana slamet slamet sekawasane Gusti modar we. Kram ora kowe. Mate kowe. Wis kram kowe. Gong, singkir ke gong, siap. Wait. Teguh Yono, selamat, selamat saka kersane iki. Setan, setan. Nunggu karepe dhewe malah. Teguh Yuwono selamat, selamat sosan yang Gusti. Teguh Yuwono tatak tangguh tanggon. Iman kudu kuat. Orang kena goreh rungeh merkos kaya demit sing bakal tumindak ing ora prayoga. Teguh Yuwono selamat, selamat saka kersane yang Gusti. Teguh Teguh, teguh kok neng kuno kowe guk. Kowe wae gong, ora kuat. Cak pikirane do elek-elek ora. Teguh, arep mripate tutupi rak ora bakal. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersane Gusti. Mripat tak tutupi kok tetep mambu ya. Teguh Yuwono selamat selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono selamat selamat saka kersaning Gusti. Halo semare ora kuat kok. Yo ngene to dinggo dolanan. Ono kawane do edan. Andre ting tong ting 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 tong ting hae babu ting tong ting Bagong iki munyok ora. Kok ngono kok padake kemana? Oh, senengane ora. Ora do edan. Truk. Sirak kene. Tamen dasmu lho, Gong. Iki dipendem. Wah, dipendem iki kudu wuda. Nek nganggo sandangan ora ditampa sukmane. Apa? Coba dina. Coba. Ini seneng ini ngayal. Mangkel hake ora seneng ini ora. Setan kowe. Teguh Yuwono selamat selamat sekawasan yang Gusti. Teguh Yuwono selamat selamat sekawasan yang Gusti. Teguh Yuwono selamat selamat sekawasan yang Gusti.
wong kuwi aja sok kongkonan ning nek kurang kira-kira kurang marem matimu kuwi takokno karo sing kawogan. Kakang Semar badhe mbangun kayangan bener. Ning aku ora arep mbangun kayangan padha sing mbok lenggahi ning kayangan Suralaya kono ora. Aku ora sulap karo kamukten. Aku ora sulap karo gebyaring bondo donya, aku ora sulap karo derajat pangkat. Semar ki dadi pamomong. Nek ana rusake sing tak mong kuwi sing dicucuk Semar, mongko sing tak mong ki kawula sak negara Ngamarta. Lah nek aku kepengin balekake panembahe wong sak negara Ngamarta, balekake morale wong sak negara Ngamarta supaya urip tentrem ayem. Embane urip ana ing kayangan nganggo tembung bangun kayangan ngono ki apa kleru? Wah ki mung perkara gething keburu sengit karo Semar kok anggreneng perkara tok gawe bab sing gegeran. Angger ana tembung sithik tok gawe perkara. Janjane piye to? Sirmu piye coba aku tak takon karo kowe, ha? Ayo, kowe bloko. Karepmu piye, Guru? Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Pangraos kula kadhi Kakang Ismaya menika badhe ngembari dhateng pangwaos kula. Nek aku gelem dadi dewa kaya kowe, kowe ora metengkreng ning Sela Kandawaru binangun. Nek aku gelem dadi dewa karo Kakang Tejamaya mbiyen kowe ora gleleng dadi dewaning para dewa. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Ayo bali. Inggih. Bathari Durga jak bali. Inggih, ngestakaken dawuh. Kowe iki jare wis pegatan kok isih runtang-runtung. Kowe iki jare wis pegatan kok tilik bayi barang isih wong loro. Sirmu piye? Ha kok isih bareng karo ayah? Inggih, Kang. Inggih, piye kaya ora kena. Sampai naik dhewe. Kurang ajar kowe ya. Halo, wis muni ora, wis muni ora sambung kok isih rono rene dijaki. Rono rene dijaki ora. Aneh-aneh. Nggih, kula nyuwun mau. Ayo bali. Bali inggih ngestakaken dawuh. Ora bali ditanono wae. Bethari Durga jak mule ngestakaken dawuh Kakang. Durga, kula wonten maring dawuh. Liya dina tak goleke pangan baju barat nanging sagedhakan iki para baju barat kantinan bali marang dandang mangure ngestaken dawuh wong sekula. Wah. Hei, satrio gagah. Ora tepung karo kowe. Urung tepung karo kowe. Cetha lekmu dadi buta durung suwe. Lho. Durung suwe piye, satrio kondang? Saka ing Jodipati nunggul pawenang kabeh menungsa padha ngerti Raden Werkudara. Kowe ora tepung karo Werkudara. Lekmu dadi buta mung lamisan. Durung suwe buta durung pinter dadi buta, dadak dadi buta. Wah, Sem. Gaglak limpamun di Semar, yo tanpa nono. Waduh. Wololo. Diantem won pupu tak tendang sambatmu ngaruworo. Cetho yen kowe dudu ratu buta, nanging kowe siwijining ratu ingkang wicaksana. Ora nggunakake peperangan ketok banget nggon murai so perang. Wah, cepat dia.
werku Doro. Iya. Pun Kakang, ora usah ndak nganggo pawadan sing aneh-aneh. Betara guru wis bali ning kayangan. Wis ngakoni nggone Kakang Semar bakal bangun kayangan. Apa kira-kira Kresna kakangku isih bakal nyendikani dawuhing Betara guru sing wis nglenggono karo kluputane. Ngono to, Cak? Iya. Pun Kakang tak ketemu karo Kakang Semar aku tak nyuwun pangapura. Wah, syukur Kresna kakangku. Ayo, amuk warku doro, bocul ke ora. Amuk warku doro, bocul ke ora. Amuk warku doro, wah macan ngeyel. Wah! Kakang Mas. Munio. Nggih. Nyuwun pangapunten. Dadi macan nyokot sapenake dhewe kowe ngerti watake kakangmu. Kowe iki dimong karo Semar ditutke rono rene. Malah bakal dadi palange Semar nggone bangun kayangan kowe diutek apa ora? Nggih, kagungan. Nggo ngopo? Kangge mikir. Kena ngopo minggu isen-isen ndas? Ngaku. Wah. Buntu kakangmu Werku Doro, anak-anak kabeh wis arujuk lawan Semar kudu bangun kayangan. Yen kowe dadi pepalang banting nang kene. Pangapura Kakang. Mboten napa-napa. Kula iso ngrasake lan kula iso ngembake awak kula. Upama kula dados sampeyan, mesthine nek didhawuhi karo wong tuwa ya ora bakal selak. Merga ora kepenak. Iya. Nanging yen to Iwang Pikulon Manikmaya wis nampa dawuhing Kakang Semar sarta wis kelenggono lan iso nampa wong kang digayane Kakang Semar, mbok keparengake aku tetep nyengkuyung marang gegayaning Kakang Nayantaka. Bah, mboten napa-napa, Den. Sing jeneng wong mlaku niku nganggo sandung kesrimpet. Kadang kala sok kesrimpet karo trumpae dhewe. Mongko niku dienggo saben dina, ngoten niku ngibarate. Dadi kesrimpet mergo perkara sanak kadang. Mitra kawruh niku wis lumrah, waton gedhe pangapurane. Niku bakale dadi wong sabar, dadi wong ikhlas. Ngen kula mbangun kayangan niku ora kok kanggo kebutuhane Semar dhewe mboten, nanging kangge kebutuhaning sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Jumbuh kalian ingkang dipun leksanani dening kekagungan Kajat dalu menika anggenipun sampun makafaken papan panembah supados para warga sak dusun menika hangestri dateng panembah sejati manut dateng kewajibanipun piyambak-piyambak Kakang Semar mengkono. Mugi-mugi tansah nampi kanugrahaning dewa, tansah nampi kanugrahaning Wang Mahanasa. Ingkang nandhang ruga panjenengan bapa Tresna Reja ugi pinaringana saras pinaringana waluya Nirbaya Nirwikara Durga Mendak Kala Sirna.
mugi-mugi sak pengker kula papan mriki tambah ayem, tambah tentrem, tambah rejo, tambah ngrembaka, Ndara.